Kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pinespuh, para sepuh ingkang satu kinabekten, panjenenganipun para tamu kakung Sumawana Putri ingkang dahat kawula hormati, panjenenganipun Bapak Joko Jatmiko ingkang satuhu luhuring budi. Merwakani hatur kawula. Nuwun inggih sumangga sareng-sareng kula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih panjenenganipun ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan, kawilujengan saha karajan ingkang tundhonipun kula sapangombyong dalah para tamu saged makempal wonten ing wisma pahargyan kanthi nembe kawilujengan. Panjenenganipun Bapak Joko Jatmiko ingkang kawula hormati, kawula minangka talanging basa saking panjenenganipun Ibu Rita Sahara saha almarhum Bapak Sahrul saha kula wangsa ingkang ngos pisan. Panjenenganipun boten saged matur wonten ngarsa panjenengan, amung panjenenganipun boten kesupen. Panjenenganipun Ibu Rita Sahara ngaturaken salam kawilujengan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Rudi Lesmana saha Ibu Ika Widyastuti. Mugi kawilujengan saha karajan tansah mantuk wonten ngarsa panjenengan sami. Dene salajengipun panjenenganipun Ibu Rita Sahara ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bilih panjenenganipun Bapak Rudi Lesmana sekalian sampun hanetepi punapa ingkang dados panyuwunipun Ibu Rita sekeluarga. Panjenengan sampun ngicap kabulaken putranipun ingkang asesilih bagus Dewangga Yansah Putra ingkang sampun ijab kabul kalian Roro Ayu Rizka Permana Yoga Putri panjenenganipun Bapak Rudi Lesmana sekalian. Dene salajengipun putra temanten kakung wangsul kula suwanaken dumateng panjenenganipun Bapak Rudi Lesmana sekalian lumantar Bapak Joko Jatmiko ing mangke kaparenga kalajengaken tata upacara panggih kemanten. Kula sapangombyong namung nderek pangestreni saha anyekseni pahinggihing putra temanten kalih. Mugi-mugi lancar kalih ing rupitra. Dene salajengipun sowan kula ugi sinartan uba rampe syarat sarana anggenipun njangkepi badhe bebesanan anggenipun Ibu Rita Sahara sakeluarga kalian Bapak Rudi Lesmana sekalian. Mugi-mugi sedaya peparingipun sanajan boten aji ananging mugi-mugi saged ngraket ngrumaketaken anggenipun badhe bebesanan. Semanten ugi panjenenganipun Ibu Rita Sahara namung nderek
amrih lancaripun pepanggihan ing siang punika nderek paring sapapan donga dumateng putra temanten kekalih. Dene salengipun daya kasumanggaaken dumateng asanipun panjenenganipun Bapak Joko Jatmiko. Dene salengipun ambok bilih sowan kula sapangomya. Kathah sarusikunipun ingkang sadaya kala wau boten adamel sajuting penggalih panjenenganipun Bapak Rudi Lesmana sekalian. Sumrambahipun para tamu sedaya kula nyuwun naken pangapunten. Dene salajengipun panyuwunipun Ibu Rita Sahara benjing tanggal 2 Februari. Kula para putra temanten kekalih kaparenga kasowanaken wonten dalem inggih menika wonten ing laladan Kemuning laladan Tawangmangu Karanganyar. Awak bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken. Minangka talanging basa saking panjenenganipun Ibu Rita Sahara ing salajengipun. Awak bilih sowan kula sak pangomya. Ing mangke sampun paripurna kula nyuwun pamit. Nyuwun jurung pandonga panjenengan. Mugi-mugi lampah kula saking wisma pahargyan menika tumuju dhateng kumplang kadipira wilujeng wonten ing margi-margi. Makaten saking kula kathah lepat kawula ingkang kawula matur. Inggih awit cubluking pangertosan saha andhaping pawiyatan kawula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wa billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.